Oh, wis angel. Iki lur ya. Jumat tanggal 31 lur, iki lokasi kedua lur ya, lokasi terakhir. Angel temen. Biasane jemuah tak wani 3 lur, iki tak wani 2 lur. Soale wesel lur awake lur. Awake kudu kesel. Nah, iki lur. Iki lokasi kedua lur ya. Nah, iki nggone penak ya akeh manuke gemek lur. Enak gesek pol wis pokoke nggone. Ha iki lur. Iki isine kaos karo stiker. Topi karo stiker. Karo sangune lur ya. Sangune 50 karo stiker lur. Ha iki lur. Nggone gesek penak lur. Lah iki lur. Ha iki mata nek pari-pari seutuh kene iki lur ya. Lah wi kidule wi jati-jati. Kuwi makam kuburan Nglaban lur ya. Sisih kulon lur. Nah iki manggone sisih kulon. Nah, entek-entekan kok paping pokoke lur. Nah, iki lore pari-pari terus lore maneh lur ya. Nah iki mau sak itik tok lur nggone sak grobek kene iki tok. Oh, wis karo sing tepung Padang akeh gedhe. Angel. Ini iki lur ya lokasine. Nah, wis pokoke sing oleh aja lali share komen. Nah, iki lur. Iki enek galengan wis nang kene lur. Kene iki lur ya. Iki lur ya. Lah kuwi jalan raya lur kuwi nyanjenar. Lah engko terus dalan sing mengetan iki entek-entekan paping iki lur. Nah, entek-entekan paping iki engko langsung rene lur ya. Nah, wis langsung mlebu ngalor. Wis lokasine nyang kene iki lur. Lore wit pari-pari iki lur ya. Nah, lore tanduran pari kene iki. Nah, wis ngene lur ya. Aja lali sing oleh share komen lur.